Jimat iki sing iso tetep cukup kanggo
Coba saiki Bu Ana kepengen ngecek bocah-bocah paham tenan apa mboten cerita wau. Ten mriku sampun wonten critane Sukolilan. Ten mriki wonten kertas, wonten kartu. Iki kartune. Coba saking kartu-kartu niki wau diurutke sesuai diurutke miturut urut-urutane cerita sing wau. Nah, dilambarke kita bisa tangan ya. Nah, dilambarke saka dhuwur tekan ngisor dhewe. Oh, coba tiga bareng-bareng. Emangnya cepet tak? Buka sih. Ampun, supaya ditulis di
silaturahmi piye iki?